Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa asrarihi. Adabul akli utawi iku nerangaken tata krama mangan ma'al infiradi sartane ijin. Adab makan sendirian. Ayyuhal waladu he eling-eling anak al-aziz kang mulya ilam ngertia sira andal insana ing sak temene menungso al-akila kang duweni akal iku yakulu mangan sapa insan. Liya isya supaya urip sapa insan di anak akla karena sak temene mangan iku doruriyun bangsa mesti bangsa doruri. Libadane kadibadane insan. Faida lam yakul mongko nalikane ora mangan sapa insan fala buta mongko wajib apa ayam mutawutan kena ora apa ayam mutayen mati sapa insan. Waksu taisa oleh insan sing duweni akal iku al jahilu insan sing bodho fa innahu mongko sak temene jahil iku ya isu. Urip sapa jahil ya kula supaya ento mangan sapa jahil hidup untuk makan. Fayakunu mongko ana sapa apa himmuhu pentinge dawa sejone jahil iku batna wetenge jahil fakot halib loko kalbaim kaya dene pira-pira rumangkang utawa raja kaya. Fayalzamuka mongko wajib ing sira bang turu ya yen to ngreksa sapa sira atawasuta ing sedengan wal idil tegese sedengan fil akli ing dalem atawasu ing setengah-tengah wal idil tegese sedengane fil akli ing dalem mangan imtisalan krana nderek perintah kauli maring dawuh Allah taala wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin wa kulu mangan sira kabeh washrabu lan ngombe sira kabeh wa la tusrifu lan aja padha ngliwati atau boros aja israf boros sira kabeh ngliwati wates inna sak temene oleh kala yuhibbu ora demen sapa al musrifina ing pira kang ngliwati wates wa ta'amala len to ngamalaken sapa sira biada bil akid lewat tata kramane mangan wae tawi tata kramaman iku angtanwiya. Jadi wahana yang tercinta katalah bahwa manusia yang berakal makan untuk hidup karena makan itu diwajibkan untuk kesehatan badan. Apabila ia tidak makan maka pastilah mati. Kebalikannya adalah orang bodoh, ia hidup untuk makan, maka pikirannya hanya untuk perutnya saja seperti hewan. Maka kamu harus memperhatikan kesederhanaan, tidak berlebih-lebihan pada waktu makan untuk mematuhi firman Allah Ta'ala, makan dan minumlah dan jangan berlebih-lebihan. Sesungguhnya dia Allah tidak menyukai orang-orang yang berlebih-lebihan. Al-A'raf 31. Hendaklah kamu amalkan adab pada waktu makan yaitu angtanda yento niat sapa sira bi kelawan mangan ataqwa ing golek ketakwaan kekuatan ataqawi ing golek kekuatan ala taat ing atase taat ibadah dalam ibadah litanal supaya merkole sapa sira asa ing ganjaran ala zalika ing atase mongkon-mongkon mangan waqat warada temen terus kuwarit apa innamal a'malu binniyat hadis innamal a'malu binniyat innamal a'mal ang mesine utawi sasae pira-pira amal iku binniyati kelawan anane pira-pira niat wa innamal likulli imrin manawa lan ang mesine kaduwe saben-saben awa-awaan mau te barang nawa kang niat sapa imri wala taksitu lan aja nejo sapa sira bi kelawan mangan mujarad tanam ing muhung atau mung perlune oleh enak-enakan wa taladdu lan ladat-ladatan wa fatakulu mongko dadi atau mongko mangan sapa sira fi kulli waqtin ing dalem saben-saben wektu wa tadkhula lan mlebu-aken sapa sira ta'ama ing makanan ala ta'am ngatasi panganan kang meneh wa fil hadis lan kasebut dalam hadis inna minas sarafi sak temene iku setengah saking ngebreh utawa leluwian ang takola utawa yen to mangan sapa sira kulama ing saben-saben perkara istahita kang kepengin sapa sira. Walakin kul tetapi mangan sapa sira fi auqatin ing dalem pira-pira wektu khosatin kang tertentu. Wa anta halu tawi sira iku taikun butuh
butuh temen ila ta'ami maring panganan wakna lan rimo sapa sira minat ta'ami saking mangan bil maujudi kelawan kang maujud kang ana wala tasalan aja njaluk sapa sira ta aja takon al mafqud sing panganan sing ora ana wala takulan aja mangan sapa sira hatta tasbiha hingga wareg sapa sira jidan kelawan temen walakin kita pini mandeka sapa sira minat ta'ami saking mangan wa anta halata wisri wala tazal ora kingsir ora leren sira iku tastai kepengin sapa sira mangan ya ana syiba krana satene marek al kasira kang akeh temene wareg kang akeh iku ya durung bahyane apa syibaul kasir bisyati kelawan kesehatan wa yusulan nyebabake dan dadekaken al balada ing bodoh ing bebel bodho wakot nalan teman-teman nglarang anu saking mangan wareg sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam mangan sing waregen bikol kan dawuh Nabi mamala ibnu adam wa an syaron min batni hasbum eta terus mamala orang ngebang-ngebaki sapa ibnu adam wi'aan ing wadah syaron kang Allah min batni saking timbang wetenge ibnu adam hasbubni adam utawi kecukupane anak adam iku lukaimatun cilike pira-pira puluhan yukimna ta yukimnu kang manggon apa lukaimat kaison jejekaken yukimnu kabeh jejekaken to manggon apa lukaimat sulbau ing lambunge ibnu adam wa ing kana lamun ana sopina teng kula buta tangken ora iku fa'ilan nglakoni gelem sama gelem ra gelem memang harus makan wareg ya fasulusun mongko utawi sepertelon iku litamihi kedue panganane ibnu adam maslun sepertelone kuli syarabihi kedue apa jenenge iki minuman adam maslun sepertelone iku langsung kedue awak dhewe adam dibagi seperti seketika. Wa qala sallallahu alaihi wasallam aidan halimana siraru ummati utawi ala-alane umat ingsun iku alladzina wong akeh kudu kang padha mangan sapa alladzina binami kelawan enak-enakan wana batalan dadi lemu gendut alai ngasane ayang atase anak adam opo aja samuhum awake alladzina alaihi ing atase naim apa aja sumpi awake alladzina wa inama himatuhum lan anggep sing utawi kepentingan sejone alladzina iku alwanu ta'am pira-pira maceme panganan wan wal malabis lan pira-pira maceme penganggo wa tasyaddaquna lan padha banter-bantaran sapa umat fil kalam dalem guneman wa qala dawu sapa nabi enten khalamana iya kumadiya sering awak dhewe sira wal fitnata ing wong warke weteng ing kebae weteng bae nama kok sak temene fitnah kebae weteng ku mafsadatun ngrusak lidine maring agama murisatun kang jalari lisakom kang nyebabi lisakom maring loro maksudun kang tur kang apa jenenge iku ngesetaken ngaras-ngarasaken alibadah disangka ibadah. Hendaklah kamu berniat untuk menjadi kuat dalam melakukan ketaatan dan ibadah untuk mendapatkan pahala atas hal itu. Dalam hati sesungguhnya amal itu tergantung pada niatnya dan setiap orang mendapat hasil sesuai dengan yang diniatkannya. Janganlah kamu hanya bertujuan mencari kenikmatan dan kelezatan sehingga kamu makan di setiap waktu dan memasukkan makanan di atas makanan. Dalam hati sesungguhnya termasuk berlebih-lebihan adalah bila kamu makan segala yang kamu sukai. Akan tetapi makanlah pada waktu-waktu tertentu di saat kamu menginginkan makanan. Puaslah dengan makanan yang ada dan janganlah menanyakan yang tidak ada. Jangan makan sampai kenyang sekali, tetapi berhentilah makan di saat kamu masih menyukai. Karena terlalu kenyang bisa membahayakan kesehatan dan menimbulkan sifat bebal atau bodoh. Nabi Muhammad SAW telah melarang hal itu dengan sabdanya, tidaklah anak Adam memenuhi wadah yang lebih buruk daripada perutnya. Cukuplah bagi anak Adam beberapa suap yang menegakkan sulbinya, tulang punggung. Jika ia harus melakukannya, maka yang sepertiga untuk memakannya, makanannya, sepertiga untuk minumannya, dan sepertiga untuk nafasnya.
Nabi bersabda, sepuluh umatku ialah mereka yang makan makanan yang nikmat dan tubuh-tubuh mereka tumbuh karenanya. Sedangkan keinginan mereka hanyalah berbagai makanan dan pakaian dan mereka berbicara yang tidak karuan. Nabi SAW bersabda, hindarilah kekenyangan yang berlebihan karena ia merusak agama, menyebabkan penyakit dan membuat malas beribadah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anturo lan yento ngreksa sapa sira an-nadzafata ing bebersih fatak sila mongko apa jenengku masuh sapa sira kafai ka ing epe-epe loro sira qoblal akli dalam sadurunge mangan wa ba'dal ing dalam sause mangan. Wa fil hadis al wudu tawi sesuci ai gosul kafai tegese ngumbah atau masuh epe-epe loro qoblal ta'ami dalam sadurunge mangan iku yanti bisa ngilangake al faqra ing fakir. Wa ba'dahu lan utawi masuh epe-epe dalam sause mangan iku yanfi bisa ngilangake alamama ing lara edan teman-teman yakni aljunun tegese edan wa autorofan utawa arah-arah atau bagian musange junun. Wa ang takula lan yen to mangan sapa sira biyatika kelawan tangan sira alai makang tengen wa fil hadis lan kasih dalam hadis layakul sapa yen to mangan sapa salah siji ni sapa akhadukum salah siji sira kabeh biyane kelawan tangan tengene akad. Wali asalun becik ngombe sapa akad biyane kelawan tangan tengene akad. Wali akulan becik ngalapo sapa akad biyane lan tangan tengene akad. Wali tulan becik awe sapa akad biyane lan tangan tengene akad. Faina syaitan mongko satemene syaitan iku yang kulo mangan sapa setan bisi male kelawan tangan kiwane setan wali serobu ngombe sapa setan. Bisi manik lawan tangan kiwane setan wayu dilan awe sapa setan bisi manik lawan tangan kiwane setan wayu kudu ngalap sapa setan bisi manik lawan tangan kiwane setan wang takula lan yen ngucap sapa sira awan kelawitane bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadis lan kasebut ing dalam siji hadis Ida kalana lingkane mangan sapa kadukum salah sijine sira kabeh fal grum kepece nyebut sapa akad ismul ing asma'i Allah ing atase mangan no fa inna syam kalam lali sapa akad fi awan den kawitane mangan fal grum kepece ngucap sapa akad bismillah awalahu wa akhirahu dungane nak lali bismillah lan yusin Allah awan den kawitane mangan wa akhire mangan wala tulawi salan yen ta ora gleproti utawa nglubrati sapa sira glepoti sira ya daga ing tangan sira wasaba kelan pakan sira bitami kelawan panganan wala tang sura lan yen ta ora nyiprataken sapa sira sayan ing siji minal maraki saking duduh sayur awil idham utawa balung ala sufrati ing atase spray wala taksir lan yen to ora ngekeaken sapa sira minasurbi saking ngombe asnal agen dalam tengah mangan ya ana dalika krana sak temene mengkono-mengkono ngombe nang tengah mangan iku yang bisa nyegah min hadmi sing ngejure panganan lembute panganan wa ala tang fukholan yen to ora nyepul sapa sira fitam dalam pangan wasabilan omben. Wabil hadis yana utahe nyepul fitam dalam pangan iki ya tapi bisa ngilangake apa nafkhu bil barakati kelan barokah wawaro dalan walit apa nahyun pencegah ane nafkhu sangko nyepul bisarab dalam ombenan wala tasrabalan yen orang ngombe sapa sira min famisi kok sangking wadah omben di ana kena sangking cangkeme wadah omben pucuke cucu beli anak korona saat temene sarbu min famisika iku yang tinuhu bismillahirrahmanirrahim iku mambuake apa ngombe ning bojoke mau iku ngambake apa surbun iku ing banyune berarti bismillahirrahmanirrahim iso mambuake apa ngombemu ing yen banyune teng pucuke wadah ombenmu. Arupama yakunu utawa terkadang ana iku fi ing dalem jerone sika atau wadah
banyu apa wasakhun kotoran tur reget au hayawan utawa hayawan latur kang ora weruh sapa sira ing hayawan. Waruwelante riwayatake apa ana rajulan satemene iku syariba ngombe sapa rajul min sika ing sangking cangkeme wadang. Pansa pemongko nuli apa jenenge iku ngremet apa janun uget-uget. Bismillahirrahmanirrahim. Ainaun tegese rupan-rupan minal khayati saking ula dakipun kang lembut khafir kang cilik yus rasa uget-uget lah. Padahal maka mlebu apa janun java ing wetenge rajul wa yakoti sira ing halimane ang tatanafasa yen to apa jenenge iku nguncal ambekan yen to ambekan sapa sira ya tata jasya utawa bagel apa jeglegan sapa sira fil ina ing dalem wadah au tasrif ngombe sapa sira ngombe min sulmati saking gumpelane ina ya pecahan pinggire grumpilane lah ai mau di alkasi tegese panggonan pecah min sangka ina sentet pecah sentet wakoja teman-teman teko apa ning pencegahan saking ngombe mau ngombe ning grumpelane mau bil hadis ing dalem hadis wa fi ing dalem pecah wa fil ing dalem mau dek panggonan anu satemene mau dek iku makatu setone panggonan apa bundelane setan. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu menjaga kebersihan dengan mencuci kedua telapak tangan sebelum makan dan sesudahnya. Dalam hadis, mencuci kedua telapak tangan sebelum makan menolak kemiskinan dan sesudahnya menolak kegilaan atau sejenisnya. Adalah kamu makan dengan tangan yang kanan. Dalam hadis adalah seseorang dari kamu makan dengan tangan kanannya, minum dengan tangan kanannya, mengambil dengan tangan kanannya dan memberi dengan tangan tangannya. Karena setan makan dengan tangan kirinya dan minum dengan tangan kirinya, memberi dengan tangan kirinya dan mengambil dengan tangan kirinya. Adalah kamu ucapkan pertama kali Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dalam hadis, apabila seorang dari kamu makan, adalah ia menyebut nama Allah. Jika ia lupa pada awalnya, adalah ia mengucapkan Bismillah awwalu wa akhiruhu dengan nama Allah pada awal dan akhirnya. Janganlah kamu mengotori tangan dan bajumu dengan makanan dan jangan menumpahkan kuah atau meletakkan tulang di atas spray. Jangan banyak minum ketika sedang makan, karena hal itu mencegah pencernaan makanan. Jangan engkau meniup dan makan makanan jangan meniup pada makanan dan minuman. Dalam hadis menghembus dalam makanan menghilangkan barokah. Terdapat pula larangan menghembus dalam minuman. Jangan kamu minum dan dari mulut kendi karena ia menimbulkan bau busuk atau barangkali di dalam terdapat kotoran atau hewan yang tidak kamu lihat. Diriwayatkan bahwa ada seorang laki yang minum dari kendi lalu dari ujung kendi langsung lalu merayap seekor lalat yang masuk ke dalam perutnya. Jangan pula bernafas atau bersendawa dalam gelas atau minum dari bagian gelas yang retak. Perbuatan itu dilarang dalam hadis disebut bahwa ia adalah tempat duduk setan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka lan wadiya sapa sira aidan kaliman yang takola yen to mangan sapa sira au tasroba utawa ngombe sapa sira kaiman kali ngadeg bahwa mongko tawi ngombe ngadeg iku kada kaya dene mungkono-mungkono kadzalika kaya dene mungkon mandu kira iku manhyun den larang anu sangka bismillahirrahmanirrahim iki ngombe ngadeg mangan ngombe ngadeg fil hadis manhyun anhu den larang apa anhu ya ngombe ngadeg mau fil hadis dalam hadis wa ang takola yen to mangan sapa sira masen khalim laku dilarang pakot nah mongko temen-temen nglarang sapa aliti bau pira-pira dokter anu saking mangan mlaku li anul maidah krana sak temene perut besar waduk rikula tatahaya ora bisa siap apa maidah litalaqit ta'ami maring tumpa-tumpane panganan
marang nampa panganan litala kita maring nampane panganan ngoten fi halatil masyi ing dalem apa keadaan laku. Naam ya memang ngono ku ya murna perintah sopati babil harokati kelawan bergerak atau obah ba'da istiqrari ta'amin dalam sause tetepe panganan fil jafi ing dalem weteng kama kulat kaya oleh ngendika sapa Arabu Arab. Tagoddah mangan sapa sira tamat dalan mlaku sira ta'asa mangano ing dalem wektu bengi sira wa tamasran mlaku sapa sira famsi mongko mlaku sapa sira koblang tanama ing dalem sadurunge turu sapa sira walau miata khotwatin senajan 100 jangkaan. Ya anal masa korona sak taun lumaku iku min a'dhami asbabil hadmi setengah saking gede-gedene pira-pira sebabe ajure panganan to larute panganan. Walailu ta wektu bengi kumandin atus sukuni panggonan nyonone meneng. Uming diam. Fala buta mongko tan kenana ora apa minal harokati obah pinten wektu bengi ati istilah makan iku obah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa naharu taqturina iku mantinatul harokati panggonane nggon penyonone obah wa utawi obah iku kafetun cukup lil hatmi maring larute panganan to ajuri panganan wa ya kawedya sapa sira anta tur kaya to ninggal sapa sira legota ing mangan isu utawa mangan siang sarapan awil asya utawa mangan sore. Bismillahirrahmanirrahim. Mangan malam to mangan sore. Masya wa fil hadis lan kasebut ing dalam hadis targul godai utawi ninggal mangan awan iku masqamatun dadiaken loro. Wa tarkul asya'i utawi ninggal mangan bengi iku mahrumatun dadiaken pikun. Wa fil hadis lan kasil hadis ala khariqal ya ta'asyau mangan wengi sira ya ora kok jam 11 12 ya bengi ya sore para bengi. Walau bikafin senajan kelawan saepek-epek min khasyafin saking apa jenenge khasyaf saking kumawayu ya. Wa min khasafin saking sak genggeme kurma ngono. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alaika lan wajib ing atase sira ang tuftira yen to mangan sapa sira koplang takhrujen dalam sadurunge metu sapa sira mimpi teka sing omah sira kala ngendika sapa ba'dul hukama sebagian ahli hikmah ibni maring anak ibadul hukama ya bunai anak lanang ingsun ya anak ingsun la takhruj aja metu sapa sira min manjilika sing omah sira hatta ta'khudha singgo ngalap sapa sira khilmaka ing ari sira ay takula tegese mangan sapa sira awalan dalem kawitane dhisik itbihi krana sebab mangan ya buka tetep opal khilmu aris ala tegese akal ora tomak wa zululan ilang apa ataisu rakus. Jangan kamu makan atau minum sambil berdiri. Perbuatannya juga dilarang dalam hadis janganlah kamu makan sambil berjalan. Para dokter telah melarang perbuatan itu karena perut besar, tempat pencernaan tidak siap untuk menerima makanan dalam keadaan berjalan. Ya, para dokter menyuruh bergerak sesudah makanan menetap di dalam perut. Orang Arab berkata, makanlah pada waktu siang dan istirahatlah. Makalah pada waktu malam dan berjalanlah. Maka berjalanlah sebelum kamu tidur. Walaupun 100 langkah, karena berjalan adalah salah satu sebab terbesar yang memudahkan pencernaan. Sedangkan waktu malam kebiasaannya tenang, haruslah kita bergerak pada waktu itu. Waktu siang kebiasaannya adalah bergerak, maka ia pun cukup untuk pencernaan. Jangan kamu tinggalkan makan siang atau makan malam. Dalam hadis meninggalkan makan siang bisa menyebabkan sakit dan meninggalkan makan malam bisa menyebabkan lekas tua atau pikun. Dalam hadis lagi, makanlah pada waktu malam walaupun dengan segenggam kurma. Hendaklah kamu makan pada waktu pagi sebelum kamu keluar dari rumah.
Seorang bijaksana berkata pada putranya, "Hei anakku, janganlah keluar dari rumahmu hingga kamu ambil akalmu, yakni kamu akan dahulu, karena dengan itu tetaplah akalmu dan hilanglah kebodohan." Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal adabi iku setengah sangking tata kramane mangan edun kalemane mangan ngombe ala tasyrabata yen ora ngombe sapa sira tata kalam utawa guneman sapa sira waluk matu khal utawi puluhan iku fifa maka ing dalem cangkem sira wala tamsahlan aja ngusapi sapa sira syafaate ka ing lambe sira lambe loro sira lipilisane kelawan ilat sira batal akli ing dalem sausé mangan awasu biral ngombe walakin bil min syafaati tapi kelawan kesut atau lap kacu tisu atau wala tasrob lan aja ngombe sapa sira alma ing banyu aban kali ngokop glogok ngokop aita fatan tegese ambalan wahidatan kang sepisan bila tanafus lawan tanpa ambekan walakin tasrob tapi ning ngombe sapa sira ing banyu mau masun kelawan ngecut ngesut wata tanaffasu lan ambekan sira khairijal inain dalam jabone wadah wabil hadisi masul ngecut sira alma ing banyu masun kelawan ngecut lah wala ta'ubulan aja ngokop sapa sira ing banyu uban kelawan abang kelawan ngokop tenan fa inaku bata moko sak temne loro ati wajal kabait tegese loro ati iku ape saking sebab saking ngokop ngombe ngokop wakana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku ida syariba nalikane nginum ngunjuk sapa Rasul fil ina ing dalem wadah tanafasa mongko ambekan sapa Nabi salah satu anfas kelawan ambal telung nafas biahmatu muji sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kulli nafasin dalam saben-saben saambekan wa yaskurulan nyukuri sapa Rasulullah ing Allah fi akhirin dalam akhire ngombe nginum wa ala takulan ento ora mangan sapa sira kale maneh mumbatikan kale lungguh ala batin kang ing atase weteng sira ngagir fakat waroda lan teman-teman sekuarit fil hadis ing dalem hadis apa nahyun pencegah andalikan sing mengkono mangan lungguh ing atase weteng dadi murep koyo murep wala takola lento ora mangan sapa sira adun khalam mutajen khale turun miring amutakian utawa leleyangan alwasai ing atase pira-pira bantal sesendean bantal fa inna talika mongko sakten mongkon-mongkon kabeh mau mangan karo murep utawa turun miring iku ya stay bisa narik apa dalik alkibra ing gumedhe wakas aklen akeh mangan wa utawi dalik iku mifil jaba berarti penggaweane saking penggaweane wong sombong mutakan utawa mangan leleyangan ala hadis syika ini ing atas salah sijine sisih loro miring fane dalika mongkon sak tene mengkono-mengkono mutaken ala hadis syika niku wonten bahayane bisa digelar kesehatan liane korona sak temene dalik iku yan bisa nyegah suratan nubuti tami ing cobote langsunge panganan ilal maidati maring teneruse panganan maring waduk lambung fatat ufu mongko dadi apes apa maida fatat fu mongko dadi apes apa maida wa fil hadisi kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku rubama jasa terkadang pinarak sapa kanjeng Nabi lagi maring dahar ala rubate ngatasé dengkul loro kanjeng Nabi lungguh rada ndodok ngoten iki wa jalasan pinarang Nabi ala dhuhri qodame ing atase dhuhire delamaan kali Kanjeng Nabi. Ya lungguh ndodok. Warubama nasapa lan terkadang napa punika njejekaken sama Nabi ngoloraken rijlo ing sukune Kanjeng Nabi alim kang tengen wa jalasan lungguh sama jeneng alusur ing atase sukang kiwa. Itu rada jikang. Bismillahirrahmanirrahim wa kana lan ana sapa rasul iku yaqulu ngendi kanjeng Nabi la aqulu ora tau dahar sapa ingsun mutakan hal leleyangan sendean inama ana angin sira tak ingsun abdun kawula aqulu dahar sapa ingsun kama yakulu kaya oleh dahar sapa abdu kawula wa ajri lungguh sapa ingsun kama ya ajri kaya oleh lungguh sapa abdu kawula
Wala takula lan yen ora mangan sapa sira atau ama ing panganan haron hale panas walakin alaika tapi wajib ing atas sira bisa bilang sabar kata ya berita sing adem apa panganan kolon hale sedidik wa sulan gampang apa tanawluhu apa wae sulan gampang apa tanalu merkoleh ing panganan dadi ora kepanasan dadi wartel lan kuwarit apa hadis iya kumpetya sira wa ta'ama ing panganan karo kang panas Paina mongko saten panganan sing panas iku ya bisa ngilangaken bil barokah lan barokah. Bisa ngilangake al bar bil baring barokah iku. Wang tuso kira lan yen to nyilikaken sapa sira mata ing puluhan. Wa tamdu'a lan yen to mamah sapa sira ing panganan jaiden kelawan temen sampai lembut ya. Jadi anu karena sak temene jahidan to'am jahidan mamah sampai temen-temen iku itu bisa nulungi apa tamtu to'am ala hadmi ngatasi ajuri panganan wala tak khudalan yen to ora ngalap sapa sira lukmatan ing puluhan ukhra kang meneh qabla ang tabla ing dalam sak itu ngulu sapa sira allati ing puluhan fi fami ing dalam tutuk sira li ana dene karo sak temene mengkono-mengkono mangan sak durung wulu panganan sing wejik ing jero cangkem iku dalun nuduhaken ala syari ya tese derembo utawa geragas wetam dalam panganan termasuk adab lain janganlah kamu minum atau berbicara sementara makanan berada di mulutmu dan janganlah kamu mengusap kedua bibirmu dengan lidahmu sesudah makan dan minum tetapi dengan kain pembersih serbet. Janganlah minum air sekaligus tanpa bernapas, tetapi kamu meminumnya sekali teguk dan bernapas di luar gelas. Dalam hadis, teguklah air dengan kuat dan jangan meneguknya sekaligus tanpa bernapas, karena penyakit hati itu disebabkan oleh tegukan sekaligus. Adalah Rasulullah SAW apabila minum di dalam gelas, belum bernapas 3 kali. Dalam setiap nafas bila memuji Allah Ta'ala dan bersyukur kepadanya pada akhirnya janganlah kamu makan sambil telungkup di atas perutmu. Disebutkan dalam hadis larangan atas perbuatan itu janganlah kamu makan sambil terlentang bersandar di atas bantal karena hal itu menimbulkan sifat sombong dan banyak makan sedangkan hal itu merupakan perbuatan penguasa yang sombong. Janganlah kamu makan sambil bersandar di atas salah satu sisi badan karena hal itu membahayakan kesehatan dan mencegah cepatnya jalan keluar makanan ke dalam perut besar sehingga menjadi lemah. Dalam hadis adalah Rasulullah SAW terkadang berlutut untuk makan dan duduk di atas belakang kedua telapak kakinya. Terkadang beliau menegakkan kakinya yang kanan dan duduk di atas kakinya yang kiri. Beliau bersabda, aku tidak makan sambil bersandar, tetapi aku seorang hamba. Aku makan sebagian hamba makan dan aku duduk sebagai hamba, sebagaimana hamba duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza faragta lan nalikane rampung sapa sira menal akli saking mangan faksil mongko masul ngumbah sapa sira yada ing tangan sira wa syafata kalan lambe sira jahitan kelawan bagus besok kelawan sabun suma nasyib huma nuli ngelapono sapa sira ing tangan loro mau utawa lambe loro bimin syafatin kelawan serbet utawa tisu lah nanti fatin kang resik min akhati jawani biasanya salah sini arah-arai plus sisi-sisine min syafa sumakhol nuli nyala-nyalani sapa sira asnana kaing pira-pira untuk sira bil khulai kelawan selilit apa jenis jukil-jukil alat sukul wa fil hadis ing dalem wa asing dalem hadis rahimahullah rahimah melasi sapa Allah Gusti Allah al mutakhallilina ing wong padha gelem nyela-nyelani min umati samat insun fil wudu lan wudu wa ta'amilan mangan wa tamat mat lan kekemu sapa sira badha takhallul ing dalem sause nyela-nyelani farubbama kharaja mongko terkadang metu apa suci-suci minatami sangka getih atau nyatane getih fanat jasa mongko najisaken apa se alfama ing cangkem wa bidzalika lan iku dalem mengkono-mengkono kang wis tutur asarun tawilabat an ahli bait sangka ahli bait alaihissalam kama zakaru kaya oleh nutur ing
mat ing madkur sapa Imam Ghazali rahimahullah fi kitabil Ihya dalam kitab Ihya Ulumuddin washkur lan nyukurana sapa sira nikmatallahi ing nikmate Allah taala bi qalbika kelawan ati sira alama ing atase bareng kang wis paring mangan sapa Allah ing sira wasyad lan nekserana sapa sira atau ama ing panganan nikmatan ing dadi nikmat minus ing Allah. Qala Allah Ta'ala fakulu mongko mangan sapa sira kabeh mimas setengah saking barang rozaqakum kang wis ngrezekeni kum ing sira sapa Allah halalan ingkang halal thayyiban tur kang bagus waskurun nyukurna sapa sira nikmate Allah ing kuntum lamun ana sira kabeh ya ing Allah iku tak butuh nyembah sira kabeh. Fil hadis inna Allah sa'aduna Allah kula yardu ridha sapa Allah abdu sing kula yakulu kang mangan sapa abdun al-aklata ing panganan. Fayahmaduhu mongko muji sapa abdun ing Allah ali ngatasi aklah. Wa yasir ngombe sapa abdun asur bata ing omben-omben fayahmadu mongko gelem muji sapa abdun ing Allah ali ngatasi syurba. Washkur lan nyukurana sira bilisane kelawan lisan sira dan khalimane koiran khalim kang ucap alhamdulillahilladzi at'amani hadza wa razaqani min ghairi halin minni wala quwwah. Alhamdulillah segabene puji kurillah alladzi at'amani kang paring mangan alladzi ingsun hada ikilah panganan ora zakoni utawa ngrezekeni sapa alladzi ingsun ing hada min ghairi halin saking tanpa daya minni sang ingsun wala kuwalan ora ana kekuatan. Wa fil hadis man utawi sapa kula ngucap sapa dalika mongkon Allah alhamdulillah munggu firam koten sepura gufira mongko den sepura apa mabarang takot dama kang seding apa minta sing dosane wa kul ngucap sira kabeh ta'ala alhamdulillah hamdan katsiran thayyiban mubarakan fi ghairi ma'fin wala muwadda'in wala mustagna'an. Alhamdulillah sekabeh kullakan Allah hamdan kelawan puji temen kasiran kang akeh thayyiban tur kang bagus kang den barokah fi ing dalem Bismillahirrahmanirrahim perkara ghairu ma'fin kang ora nyukupi wala muwaddalan ora den titipake dan titipi wala mustaq dan ora semugi anhu saking perkara Rabbana duh pangeran Allah menawa ibarik mugi paring barokah tuan lan maring kita fi dalem perkara wa ta'imna lan mugi paring mangan tuan ing kula khairon ingkang luwih bagus saking perkara ilalabana kejaba nak susu fakul mangko ngucap sira Allahumma barik fihi wa zidna minhu Allahumma do Allah paring mugi paring barokah lan maring kita fi dalem laban wa zid lan mugi paring tambah panjenengan ing kula minus saking laban fa inna mangko sak temene perkara la iku la ora ana apa sen suci kuyu jiji nyukupi apa sak minat ta'am sing pangan wasan lan ombenan nggo labane saklianipun. Wa kul ngucap sira kabeh batas sublane dalam sasing we banyu alhamdulillahilladzi ja'alahu 'adban. Alhamdulillah kabeh puji kelawan Allah lil alladzi dzat ja'al kang dadiaken alladzi ing mak 'adban ingkang sedep urutan tur kang enak. Binamati lan rahmati Allah walam yajil orang dadakan Allah ing mak milhan ing asin ujajan tur kang pait bidun bina sebab dosa-dosa kita ingsun wa kram maca sapa sira ana khalimane pada ta'am terus mangan qul huwallahu ahad wala walila fi lan surat ila ayat li ila fi quraisy ila fi terus. Apabila kamu selesai makan cucilah kedua tanganmu dan kedua bibirmu baik-baik dengan sabun, kemudian keringkanlah keduanya dengan kain pembersih atau serbet yang bersih dari salah satu sisinya. Kemudian bersihkan sela-sela gigimu dengan tusuk gigi. Dalam hadis semoga Allah merahmati orang-orang dari umatku yang membersihkan sela-sela anggota badannya pada waktu berwudu dan setelah makan. Berkumurlah sesudah membersihkan sela-sela gigi, barangkali keluar sedikit darah sehingga menajiskan mulut. Tentang hal itu terdapat asar disebutkan dan ahli bait alaihissalam. Jadi terdapat asar disebutkan dari ahli bait alaihissalam keluarga Nabi.
sebagaimana disebutkan oleh Imam Ghazali rahimahullah taala dalam kitab Ihya-nya, syukurlah nikmat Allah taala dengan hatimu atas makanan yang diberikan Allah kepadamu dan saksikanlah makanan sebagai kenikmatan darinya. Allah taala berfirman, makanlah dari rezeki yang diberikan Allah kepadamu secara halal dan baik dan syukurilah nikmat Allah jika kamu benar-benar menyembahnya. An-Nahl 114. Dalam hati sesungguhnya Allah meridhoi hamba yang memakan makanan lalu ia memujinya atas makan itu dan minum minuman lalu memujinya atas minuman itu. Bersyukurlah dengan lisanmu pula dengan mengucapkan segala puji bagi Allah yang memberi aku makan ini dan menganugerahkannya kepadaku tanpa daya dan kekuatan dariku. Dalam hadis, barang siapa mengucapkan itu diampunilah dosa yang terdahulu. Ucapkanlah pula segala puji bagi Allah berupa pujian yang banyak dan baik serta diberkati tidak terbatas dan tidak berhenti serta selalu dibutuhkan. Ya Allah, berkatilah kami di dalamnya dan berilah kami makanan yang lebih baik darinya. Kecuali sesudah minum susu maka ucapkanlah berkatilah kami di dalamnya dan tambahilah kami darinya. Karena tidak ada sesuatu makanan dan minuman yang mencukupi selain susu. Setelah minuman air, ucapkanlah segala puji bagi Allah yang menjadikannya tawar dan segar dengan rahmatnya dan tidak menjadikannya asin sampai pahit. Asin sekali sampai pahit. Sekarang dosa-dosa kita. Baca pula sudah makan Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas dan Lillah Quraisy, surat Al-Quraisy.